Ana pancen warga nggo tumbal Semar tukunen kowe. Cejes iki. Meneng wae Pak nek payu larang kekke Pak. Ora apa-apa ya. Ya Tra ya. Oh, Petruk setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo ora apa mati wae malah bener lho Pak mangane kowe urip perkasa to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Gandak blagunduk suaru gembal. Somarante hawela. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha. Pamujiku katur ya nggih kula tampi. Dadosaken bingah raos sing manah Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo Kiai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki ming batur, kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengko kula kuwalak. Ora Kiai. Sembahku tampanono. Nggih kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Yo Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih kula tampi. Nala Gareng Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Gareng tak tampa reng. Pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Gareng pangestuku tampanono. Nun nggih Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanono. Nun nggih. Ayo Tru urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Tru tak tampa. Pangestuku ya Tru nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanono. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjong nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah, katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Ya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Ya. Bekti kula nggih Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat anggen kawula mlindadosaken jimat paripe. Para do bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Walik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae mboten. Antarja kuwi ora apal ndarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjong nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kayak nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepundhen menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar.
Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel. Merga Karang Kadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karang Kadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karang Kadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang soh mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana prabeya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awake dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen yo saka cilik, biyen yo saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa duit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana kuwi engko mlarate yo gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak clikrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medhun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakal langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Mula awak dhewe kudu wani ndandani Karang Kadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora. Mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, "Oh, kae ngingu-ingu lan sak piturute." Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ladeni kanthi senyum ramah. Engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Miling saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karang Kadempel. Mangke nek kula pun miwiti bangun Karang Kadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku sagu kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar.
Tiyang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun den. Yo. Kakang Semar tansah pinanganing kawidadaning ing sambi kula praptaku. Adoh saka rubeda. Agung aturake pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tru. Ndara Baladewa bekti kula kunjung nggih, Den. Ndara Tiyang Agung. Ya nula garing Datomba pangestu Tampanono. Nun inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong Datomba pangestu Tampanono. Oh nggih, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Datomba pangestu Tampanono, Bagong. Niki sanget kula pundi? Iki melu cepet iki lho. Aku kono le omong cepet banget ae. Nek ra tak imbangi aku ki biasane alon-alon ya. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semaraja kaget aku prapta ning Karang Kadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karang Kadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karang Kadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang nggonku ngrawake para Brahmana Winasesiwa Sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pagebluk ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semono wancing ingkang tak emtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sari narite sesempek ron Raja Mala bebantal Bata Sarimbak. Nalika semono ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita nglawan Baladewa supaya aku sowan marang Karang Kadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersaning Kakang Nayantaka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura ngene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawuhan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawuhan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawuhan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton ndika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe. Penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas.
nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara ati aku tak matur marang Sani Kyai Nayantaka. Nggih, mangendika mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ing tak tampa. Nalika semono metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar putrane marang negara Mandura dawuhing dewa. Dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Putranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kuwi sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis hafal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atagoneng Mandura, arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Nek barang digenahi karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karangkajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe lek tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabrangan namanya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono ndak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh. Kok Duda Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang
negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen bapak. Nggo ngene kene ya nggo apa? Nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar, terus kawulamu tentrem, terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar, tukunen kowe. Cedes iki. Meneng wae Pak nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo ora apa mati kowe malah penak lho Pak mangane kowe urip perkoso to Pak. Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung 10 wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku. Yakin wis. Jenenge apa wis ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Iya ya. Lah mentuk nanti kok gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggo ra kowe. Nan ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, Blenal, panang jajan sekedar. Wani arep ngono apa? Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepeleke ora. Bong, ku ndak kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Tru. Kene ora disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Tru. Sing loro diglundungke mrono bae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja angu-angu lho Pras kok manci ngono. Men kaya wong keplok. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene meyang Semar Batrana aja nglakon dosa Bagong. Nang endi papan ana terkati dayan. Diteter Baladewa apa Bagong sing tekane pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapane aku. Ah terus? Oke. Wisen ditonton karo Petro karo Gareng. Iwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadedayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundur. Aku wani, Pak. Ya aning mundur. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki delok temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhane nyayel ora.
Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar rawi nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten Arsamanda Kyai Semar Badraya nggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasim lan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi Arsanggrayang Lurah Semar Badraya kena dayaning Lurah Semar Badraya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman masetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Ya ngawur to, Gong, saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur ora. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Wah, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa kuwi ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira apa-apa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta? Alah. Nglembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong. Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Ha iya. Tak pernahke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun
Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih, mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Wadyabala menungsa dandang mangure padha nungsang puyang lumbuk bentus. Ora kok padha kalah piye kae. Padha kalah piye kae. Ora padha kalah piye kae. Para perjineman jim setan priprayangan. Aja nganggo cara sing agal. Nganggo cara sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono Karang Kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun Karang Kadempel. Nggih. Nek ya kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungsa tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Iya. Bener kandhane Petruk Dimas. Iya, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lair tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki dumadi saka pirang-pirang perjineman yana, jim yana, berkasaan yana, setan yana. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Tan samar pamoring sukma sunukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kabu. Datang prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane nalika semanten datan taliwara anyan ndak Kira Petruk linarak wani kaget lisang Antasena wau. Aku ora wis omong to, Wadyabala dandang mangure iki ora mung agal ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandak glone ditekak dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sing kok Petruk kok mati
Ben Petro iki utang aku ora tau nyaur. Men tekan Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang nek nganti ning apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Ha terus piye? Manut aku. Doyak kok. Doyak supaya Petro aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko mati dening aku. Cah iki Kang Selupan cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Apa Suramrata Jayamrata? Iban yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja lakon dosa mungsuh makul kare. Macak pancak pundakmu jebol siramu. Aduh Kang Ren modar aku ra dadi colke ampun kaya ngeten iki Ndara sampean kenging napa go sampean kenging napa mit Kang apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brahim Durga iki ora mung ngagalan tok ning alus ya ana sajahe Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk mbah Petruk aku ora ngerti apa-apa kok cetha lagi teko kok cek gulune ditekak dilarak kalau mencinge pindah aku njaluk ngapura wis lho rasa dadak iki Kakang Garukaca mau diangslupi lho sing angslupi sapa balane Bathari Durga oh niki pun sadar dereng wis Bagong mau ya hooh nggih napa nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan mripate abang ha iki mati dereng tajar gasmu lho kowe ngapae jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jarene Kang Slupan kok jarene. Wis mari kok ya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki bebayani lho terus nggih. Kowe mlayu ning omah kono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demit ora do diusir, karang kadem ora tentrem. Saniki, nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong yo. Pedane mlayu banter banget. Aku sing nyuruh saka mburi kok banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak.
Nyun ngapura, Pak. Piye Petruk? Ndara Antasena wis iso nyingkirke Wadyabala Dandang Mangure sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget musuh Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora ming wadya menungso, Pak. Ning Wadyabala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Iki kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan Bapak. Heeh. Ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi. Anggere ana jim setan, kowe ndodhok ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana makat. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ya, Gong yo. Ya, sik aku ngapalke sik. Ya. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ayo, Gong. Ha, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Rene sing piye to? Aku ora apal e. Teguh Yuwana slamet. Pokoke ling ngapalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwana, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwana walah. Teguh Yuwana nang gone slamet. Slamet ngampiri Yuwana. Angel tenan iki. Slamet ngampiri Yuwana ngejak Prastiwi. Angel tenan iki. Pokoke dhewe kudu garing meneh di garing. Garing rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo endi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat atiku. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapake. Ayo Gang aku wis entuk siji. Yuwana. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Modar. Apa sak? Alalala. Hai. Hai. Ojo. Medani tenan iki. Teguh Yuwana. Teguh Yuwana slamet. Slamet utang Teguh. Teguh. Teguh Yuwana. Slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet kersaning Yuwana nang gone Teguh. Piye Gong aku ora apal. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Oh, aku wis sukses kok. Udus. Teguh Yuwana slamet. Ya aku.
Kaya demit e bokongmu. Gong Glogong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana slamet. Slamet saka kersaning Teguh Yuwana. Cak ora igo ora. Teguh Yuwana. Dian, tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Tak cokot diase ora. Pancak pundake jebol molone. Aku kan njaluk Semar liyane kangenan ning ngapalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwana. Oh bapak, sopo-sopo ardi rapali, sopo-sopo ardi rapali. Paliyane Pak. Liyane Teguh Yuwana angel tenan asli. Tenan Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cinciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit. Ha iya. Piye balenono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Cinciripit. Cincir silit. Lambe iki nek lambe elek sokrek ngandian. Lambe elek. Salah apa? Salah. Cinciripit. Cincirip. Oh. Aku mau cincir silit ya? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate cinciripit gula batu kejepit. Wah, ampuh iki, Truk. Iki matine nganggo kajak-kajake. Ah iya, bapak nek ngekek iki mesti ampuh kok yo. Nah yo. Ana minggat ana. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet sekon. Teguh Yuwana slamet. Gang, iki bagianmu le. Udus. Pawang ula. Teguh Yuwana
Slamet saka kersaning Gusti. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi. Piye, Gong? Mau. Dicekel ra kenang. Lihe. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora. Kajate ora dadi. Kajate ora. Petro rene ndongane iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apike? Lho, apik. Aja dadi dongani. Semen ngene iki wae. Oh, jeneng demit kok. Kowe iki demit medeni kaya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar. Biar tok kapake. Arep tak ngu. Wardingu ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kowe ngapae kalau menjinge munggah medeni? Ngelak aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi, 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 kajate ora dadi. Kowe dan Reng, asline demite udu iki. Andi, nang kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo. Ajar das lu kok. Endi? Kowe lho. Piye kowe bungah to? Bungah aku. Gareng iki sing ora cocok tuwekan ora. Gong, saki ya, Gong. Aku jane melas lho, Bro. Demit kaya ngene iki aku sok melas. Lho, iki ora ndi sanak, ora ndi kadang. Senengane godho karo menungso, ngono to, Gong. Apa ya kowe mentolo? Iki ijen kan Purwang lho, Gong. Ora ndek dulur. Ora duwe anak. Kowe madhep rana kok iso pas, Terus. Mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenan aku. Wih. Rasane kaya kepiye no? Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi, kajate. Aduh. Ngapa, Gong? Dan, balane Bethari Durga ana sing nggawa mriyem, Bro. Siap menembakkan. Ngeri to. Waduh. Ayo ora krasa tetep empuk. Aduh. Wah dengkul e.
Anak-anakane pancen senengane do. Kon Gresik Demit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci ora bakal kegodha dening apa wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal. Ora kurang jaman nom-nom aku biyen. Enak ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane liwat kok karo jangan iki jawe nil. Waku ora. Janaka iya Semar. Ndara Werkudara. Iya. Kok do mlajar-mlajar ngoyak sinten? Ngoyak sapa? Ora wani omong. Do wedi lho Bapak. Kula niku takon kok do meneng mawon, do ngoyak sinten? Ngoyak Bagong. Terus anak kula. Iya. Ajeng dinapake? Gajul dase. Kandhane ngeyel kono ora ngoyak-oyak Bathara Guru kok ngeyel. Dadi Bagong, kene pasrahno awak bandinge. Ambian. Lho Gong sing wani omongan Ndara Werkudara. Karene nek wani. Lho. Ambane aku rono kadoan kowe rene. Wah, ae menungsane. Arep apa? Rene, Kowe sing rene. wah, kowe rene. Kowe rene tandangi. Wah, Kang Mas sampun. Sampun. Kowe iki mbok ora cerewet ngopo to? Nek kowe doyak tenan modar tenan kowe. Bapak ngalang-alangi, Nasudi. Oh, semer sepatu. Kula sing kokonan Bagong. Pancen niat kula njajal kali Manik Maya. Kula niki wit seka dadi wujud Semar nganti tekan seprene niki durung tau ngrasake sithik mawon kanikmataning Suralaya. Lah kok kula niat pengen njaluk winih mawon lho. Ajeng kinarya srana anggen kula bangun karang kadempel kok Bathara Guru malah ora ngentukke malah mentala karo Bagong niku sampean nek iso menggalih sakniki mang petung sing bener kula napa Bathara Guru pancen cah siji nika nek kalih kula Sri Anaten guru niku nek kalih kula pancen ora duwe rasa tresna sing ana gething keburu sengit kula pendak-pendak kula duwe gawe kula duwe gegayuhan mesti Bathara Guru niku mesti ngrepoti laku kula. Ngopo Gong beker-beker ku ora. Kang Supan munyuk terus. Wah. Supan munyuk ya sak karepmu. Kang Supan apa-apa sak karepmu ora. Ora ana apa-apa kok mere. Pripun sakniki kula tak takon sampean? Iya. Lah terus aku kudu piye? Pun sampean mboten santen pundi-pundi mangke ndel ten mriki. Mengke rak Manik Maya tekan mriki. Nek tekan mriki aja kula tanjike karepe pripun? Saiki rasa caturan karo Bagong, caturan karo Semar. Coba aku ngelongi kayamu apa?
Aku ngelongi derajatmu mbok. Ming tak jaluki winih loro til siji wae ora tok wenehke malah kowe arep mentolo Bagong. Saiki sirmu piye karepmu piye? Aja ro bocah tuwek do tuwek. Ayo. Wah, bapak nek ngene iki medeni. Jiwae ditantang karo bapak. Aku nek wis nang omah ya medeni bojo kowe tak tantang. Awu bojomu kok kowe bojoku ki traing medeni lho terus bojone nek nesu. Oh, ora wani nyebut nek nonton streaming. Mecucu e. Mecucu. Siringan raruruan blas e. Nek tak jaluki ide jukuk dhewe ngono kuwi. Aku mas tenang jane wong jukuk akeh juan. Ha iya. Ayo digawe nesu wae iso jukuk akeh. Ana ra tak gawe nesu ora iso jukuk akeh. Ten ra iso dum-dum. Ha iya. Sirmu piye aku tak takon. Ayo, saiki mbok wenehke ora. Nek ora kowe tak tanting mutuh nang kene. Apa aku kudu munggah dhewe ning kayangan tak rontoki Pertangga Jiwa. Tak gawake Bagong. Jambu dipun ora rontoki kabeh. Kowe do ngeleh ora mangan apa-apa. Ya Pak yo, kose. Konjur ayo Pak. Ayo dirontoki saiki Pak. Balik pangan munyo. Is. Becok ana wong gawe bahan senengane ngono kuwi lho aku ora seneng aku. Nun ngapunten iki gedhange kula pangan mboten apa-apa biasane pangan munyo ngono to. Terus pojok wetan. Apa? Iya. Hah? Inggih. Kakang Ismaya kula nyuwun pangapunten. Menawi Kakang Ismaya badhe ngersakaken winih pelem Pertangga Jiwa lan winih Jambu Dipa Nirmala kula caosaken. Wah! Mencra-mencre. Mau dek aku nembung ra dikeke barang Semar sing ayo saiki piye tak tanteng mutuh kowe ngejak apa? Terus pucet. Oh. Pajan wis. Yaene kok mangan gedang. Marai merinding. Iki apa to ya? Sir-sirane aku. Mangan gedang kok sir-siran. Marai lan jenak-jenaki wong mangan aku. Oh ya ini iki anggere ana siji mangan gedang, loro mangan kacang ki rasane kaya. Ati kaya deg-deg ser ngono lho. Ayo rasa dingetke ora. Ah weruh. Ha iya. Wis gak dijaluk kowe pilih pertama jauh di mana lho. Ulun caosaken Kakang. Ngono kuwi lho. Wong aku ki dadi kakang wis ngalah karo kowe pirang-pirang abad aku urip ning donya, kowe ning kayangan kanikmatan bondo donya, derajat pangkat tok cukup kabeh aku mung dadi kere kaya ngene wae tak trima kok mung jaluki karo kakangne kok kaya ngono. Oh ngono kuwi lho Om. Wih. Om sapa? Om Guru. Om Guru. Adine bapak to? Heeh. Aku wis glegekan terus ya, Tru. Ah iya. Irungku bundet kowe. Sedot kireng. Antil jasmu. Kaya bayi kae lho. Irung butute irung lha di karo mbokne di ngono kae. Tak terus. Aku sentrap-sentrum ngene iki. Heeh. Iki ora golek anget-anget. Ah iya. Ayo kene. Winih. Jambu Dipa Nirmala, pelem Pertangga Jiwa kula caosaken tangan kula kekalih Kakang. Ribut ki bentuke kaya ngapa to, Pak? Ora entuk. Kowe ora wenang nyawang winih Jambu Dipa Nirmala, winih pelem Pertangga Jiwa. Delik
Ndeloki kok ndelika. Wah ndeloki. Wis. Mangkel aku. Sesuk golek winih dhewe. Ya Rek ya. Nah, Ditandur ya Rek. ngene wae Reng. Kowe iki sirahmu kok ana lendut tak tandurane winih. Nganti jekel yo ngrasake omong wae gek ping waton ngawur le omong. Ha nek ora ngono aku lek dicintai iki mergo kuwi lho. Ha iya. Kowe lah. Sinuwun Dwarawati. Iya Bagong. Iya. Wilujeng Den. Sampeyan nggih betake wine? Ora mengar takon karo bapakmu. Mang takoni sing angel, men ra iso jawab. Bijine nol, Bapak. Pripun to? Kakang Semar nedya mbangun apa? Karang Kadempel niki ming supaya mecut rasaning para kawula sak Karang Kadempel gelema supaya bebodro rumiyin. Nek wis bebodro niku mengke ming kari ngrasake kepenake. Oh ngono nggih. Ya, Kakang Semar muga-muga kabeh mau dadi sarana pamecut tumraping para kawula sak Karang Kadempel enggal gumregah supaya papan kene bisa tambah rejo, tambah endah. Lan setemah bisa ngrawake para piyayi-piyayi saka mancanegara. Monggo dipun wiwiti kanthi ucap bismillah mugi saged kalaksanan, Ndara.